Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismois. Halo pemirsa semuanya, selamat siang pemirsa. Pin, naik di pin, kita naik geblak pin. Davin, naik geblak. Lagi di video kali ini pemirsa, alhamdulillah. Kali ini apa dilarisi lagi pemirsa. Ini tapi aku dilarisi sama Bu Lala, tapi beliau masih nyanyi pemirsa. Mbah nyanyi ning iki mau tak teko iket esuk mau. Padahal suro-suro lho guys, alhamdulillah rezekine Bu Lala ki lancar sehat selalu meskipun gak orang ngajar, orang ning gone wong duwe gawe kan nek suro ning kene wong digawe prei lho guys. Iki mbuh acara reoni, mbuh acara apa? Historine mesti anu terus begini nih gue Javanila, alhamdulillah barakallah rezeki lancar sehat selalu, dipermudah segala urusannya, muga-muga yang diparingi momongan pemirsa iki sing nikah sing kedua sama Pak Teo iki kan belum dapat momongan, jadi muga-muga tak tunggu nonton duwe momongan Bu Lala sama Pak Teo, dipermudah segala urusannya, amin. Iki kan nglebokno bocah 20 uang, terus gue bahkan baru juga diikut cengko lo, kene iki anak telu. Aku tak telepon cah kulonan iki, aku tak persiapan dulu ya pemirsa ya. Bu Lala terima kasih rezekinya lancar. Oke, mamanya Bu Lala. Anu, dulu itu aku wis kenal Bu Lala ki sawi pemirsa. Sebelum apa ya? Sebelum mamahnya pulang ning gone Cepu, iku dulu kan mamanya kerja di Malaysia. Lah terus bareng ngono. Sempat ditraktir ning gone iku lho. Teh kita dulu iku. Nah, ning gone teh kita dijak makan-makan sama Mbak Isma. Ya Allah, makasih Mama. Aku ya dadi eling dhisik. Aku dhisik pas jek kurus, guys. Eling ora, Bu Lala. Ya Allah, aku tak mempersiapkan dulu. Nanti ada roti bakar buat 20, sebelahnya 20, terus bakaran 20, esnya 20. Oke, nanti dilanjut lagi, aku tak hitung-hitung dhisik guys. Nah guys, sudah tak kai mentega kabeh, wis mulai mergo nanti acaranya jam piro Mbah? Setengah 2 ya Mbah ya. Yo kurang lebih jam segitu. Roti bakar sak pangkat 2000. Nanti apa nangin kok? Terus ada seblak. Es. Es. Terus bakaran. Es blender ya Mbah? Ma, es sing kuwi ya Mas sing diri. Es bakaran. Iya. Nah, gue kan gak tau di es sing diri. Gimana kenal? Seperti ini sebenarnya. Wis aja goyang-goyang nek penontonnya liyur. Walah diborong, guys. Kok apa tuh, Roh? Kok tak parani ya? Kecil nak kok. Nak wis 2 menit wis. Aku nak iki ben wis wis. Kone. Biar anak kameramene guys pencet to. Nanti ada roti bakar. Engko jam piro iki, Mah? Yo setelah iki lah nek sebar. Udah ngasih cili-cili kok baru bahkan kongkong nanti undang ke anak kecil ya Mbak Deni sama baru sama bahkan wes ini dibantu sama baru sama Amel guys. Nah, mau tutupi di sini ya, Pak. Lengser gede aja nih. Ini nanti ada 60 tusuk pemirsa. 60. Gede mana tengah mal? Gorengannya.
Kita bakar setengah matang dhisik, guys. Nanti nek wis iki kurang 4 ya. 60 tusuk kurang 4. Jarene bulala dikongkon anu persiapan dulu. Syuting boleh. Terus jadi beliau pesen dulu, guys. Nanti setelah itu wong ayo nyoting. Jangan lupa, guys, ya, mampir di channelnya Bulala juga. Ini sengaja belum tak kei iku pemirsa, ben setengah matang dulu. Wis tak deket ning gone rak kono iki lho. Heh. Wangmu gawe ngene iki ben wong mas e. Yo. Yo. Tak bakar setengah matang dulu pemirsa. Nanti nek wis setengah matang baru tak kasih bumbu. Tak putih nek ora apa? Ora mateng. Moro-moro kurang setengah jam ya, Mbak? Ya iya. Kecok. Lu asyik ini. Dibantu sama Mbak Rukes. Kurang. Ini kan jenis. Ini pentolnya sudah jadi. Carane guys iki ngene iki lho. Nek diadohi ngene cepet. Aku dikandhari bakul angkringan. Yo langsung diadohi suwan. Yo. Suwan saya sering marahi diri khusus ini sekarang juga minta ikanan ya ini lo bisa naik mbak? Bisa naik di ya iya weh tak rasa misalnya nak cucu nak ireng-ireng kayak gitu. Iya. Asing mau saya gak popo mbak? Mau saya yo? Iya santai-santai. Penting buat kepu i gak popo. Ini sama sih ini ya. Ini juta. Cukup. Baru senengannya mari mas guys. Gak seneng. Dia sekarang tuh gak seneng kayak bapak no. Anggap setiap anak anu wah gak bulan. Bulan lagi bulan apa? Ki. Ya mau lagi song alas sok berpihak lo serem nak pengen mesti jaluk mari mas. Pasti pak. Iya. Karek siji. Ya karek siji. Karena barang itu masih langit. Ya lebih ini. Ini kok ini kerjanya kok gampang kok. Oh, kok ada kok muncul ya. Masih matang guys. Ya.
bumbu ini enak gula abang, enak gula putih, makannya langsung kantil guys. Pakai gula apa yang kantil? Pakai jeli mbah. Heboh ruwet iki. Mbak borongan ini seneng guys. Alhamdulillah gula lagi nganu apa sih ini? Pesan bisa tadi ini aku iso ancang-ancang ya Mbak Yo. Mel ketukin ya Mel. Mel, ada lalat. Terbuat ya guys. Bakaran ini kudu maju kecap. Banyak. Mau terakhir seblak sama es. Ini sekitar kurang seperempat jam guys. Kurang luwai. Kendara karo Pak Teo anu gulala sih. Heeh. Teo karo Teo. Cek konter kita ini. Konter. Wis nek ya. Ki dadi, guys. Monggo ora merok. Monggo kulonan ku. Dadi. Bintang terlihat terang. Api-api kecil dulu. Soalnya sebelah sini kak anget-anget nih bang ya. Sama es. Oke, sudah matang. Capek dengi. Wis golek sensor capek sik ah. Oke, satu. Bantu sama baru, guys. Satu, enggak bantu, satu. Di satu. Oh, satu kok copek. Mbak meger. Wangi iki yo. Nanti nunggu gulala OTW lagi gawe seblak Mbah dadi ben anget-anget. Bungkusin dhisik guys laler nanti nek ayo. Satu anak 3000. Ki nanti esnya yo terakhir ae nek wis anu. Es king ku hawane panas nanti nek esnya lalah ya Mbah yo. Wis kepung kan ayo. Biar tidak lalatan. Oke. Guys,
dikek bat nyamuk laler kok ora. Iki nyamuk lho. Dikes gawe 20 porsi tetep dilubung e cek. Iki gawe 10 sik ya ben enak ya. Heeh. Nek kakean iki beda guys rasane. Ini menekut diratani di bilang lagi. Wangnya cek nyanyi guys memang. Wangnya cah suruh-suruh payu ya. Suaranya apik mas kamu. Bilang aku ini. Cuma lo kayak nyanyi enak rapi. Ya, gue juga tinggi ya. Iya. Saya tak ada yang aku ambil. Bulala, dek nyanyi. Kok bengin neh? Kok bengin neh jadali? Bukan gua apa bulala? Nang sama aku bulala. Mamae cek kerja. Iya, mamae cek kerja. Tak bahaya ni, okay? Sopo mamae tu betul jadian. Awak lemu loh, mamae. Aduh, jadian. Tak takkan jadian ke? Awak simpan bulan tangi. Ya, mbak, anda. Iya, nyakut irung. Bagaimana kau kono? Jangan bosong. Bagaimana kau bosong? Bosong apa aneh ya? Baru apa aku tinggal disik, guys. Nanti porsinya 3.000 ini. Biarkan sampai mendidih dulu. Ya. Cuma nek repo guys, tak endek mesisan, Mbah. Ini mesti ditinggal. Kok konsolem gak mbok celuki le. Nek jalan celuki kok warnane ya. Tapi sik turu. Kok jalane ya. Iki nek jerone mangi enak cocok piro? Pian. Peda. Ame telu, aku kowe kok gak dapin 5. Wi. Sapa? I, repo. Yo. Sapa nang mbah nanduki nang omah jare. Nanduki angel. Nanduki ndak angel nanduki. Haikal jak pisan, Mbah. Haikal. 6. Jan wong jowo jan kok. Yo, 6. Soale munyu ge enek nang omah, Guys. Yo, munyu ge enek. Ku sapa iki? Jendi sih biasa ambek jure yo akeh nang kamar ae atau utuh. Kurang apa sih? Mau sedengan sih.
Kan jalo apa lho, Dek? Sosis. Sosis perlu dibakar. Po. Roti bakar po sosis. 2000. Oh ya, cipokno kuwi dhisikno piye, Mbah? Kok tak bakar nang mburi kok. Daganganku rasa. Enggak, kok tak tak bakar nang ne. Halo, Mbah. Sawo ya, roti. 2000. Ya. Nek naik apa ning ndi bar iki apa ndak bagi-bagi ngono sak. Enggak, ndak batalem. Ndak batalem. Ya nemang kono, nemang. Kurang apa ya? Hah? Kurang apa kang asin? Kurang sedep. Kurang asin sithik. Ini tak melalui TV, guys. Ciping, ciping, hepang, duduk es, Pak. Yang gawe es. Kita kepungi esnya, kayak yang beli diri. Awak yang ngerbojo. Kenapa ya? Kocok mau beli es, ayo. Awak yang panik. Kurang apa, Mbak? Mas, adem. Mas, Mbak, kurang asin, pasin, kocok asin, asin. Ini bahkan udah mau adem, Mbak, ya. Waduh, ini adem. Kalau kondi gue terus kayak es, kok. Bayu kan hing lho, aku ngombe aku. Aku lenser kok piye? Ngono de. Apa iki? Heh? Apa iki? Segrati. Ngengak anu bakaran. Geblak. Tak es. Tong dhisik, guys. Kita gawe setengah. Rom ini sampai setengah mateng ben rapat dan dodol. Ini mbakmu sedodol. Heeh. Sepuluh sih, boleh sepuluh loh. Boleh, ngomong ini. Rene pas banget. Belum aku tak hubungan. Mama, weh, mau jalan es. Weh, kamu tahu gak terem? Tahu gak terem? Kok cukup Rene ya? Ini sama? Eh, ya, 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 ya. Rene, ya, Rene, ya. Bebloknya salsa kok lho soalnya ya. Salsa kok lah. Kok tak telepon aja mbok e? Ayo tak undang lu bar-bar gini lo ya. Kita isenin dhisik guys kok ben toko. Di loro telu pitu kurang telu guys. Cah cilik-cilik kene iki akeh. Kok enak kok diane tak kenyang aku. Wah, sambat kok. Nang saya kecil wae. Oke. Heeh, ya cah. Ya hendo. Ayo. Enak ya. Ini nggih. Ku bubuh iki. Aku mlebet telu kok, Mbah. Iya. Aku ning gone iki kae. Heh. Kuwi ya opo? Iki lho, kok kena ya. Ben gak anu. Iya, tak kono. Amo pe ngerto pe mulih, ge iku tak parani jerene. Asa anu wae. Amo iki nanu-nanu. Orang di gawe es. Enak sih. Kok enak sih di gawe sendiri. Kok coba ya. Aku pernah main kita. Mas pira Mbah? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 gawe 20, Mbak. Aku gak ngomong. Oh, kowe iya. Jumlah saya. Kae, guys. Lah ndi bolane, Ndok? Eh, kancane mana? Lho. Lah padha ning ndi?
Padha dolan. Bu tentok kalah. Pian pian Mas Haikal yen. Lah iki Bu Lala, guys. Bala cantik. Sayangku. Mbak makasih sama tetap ini. Pripun. Ngori dek nek teko kene ya Allah Bu Lala matur suwun sama-sama. Kayak Pak Teo ngopi guys, wela ngopi. Mbak Isma hebat sih. Iya. Pripun? Melantarkan. Juga tani pulau ngoten lho. Ngoten teko 100 porsi. Dari Mbak Suryani ya? Iya, iya, iya. Nya baiknya lah Mas Suryani. Ngoten pokoknya. Saya tak tak nyelokan. Mbak Yani Cah. Enak. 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 Oh, gak pedes kok, gak gawe sedeng kok. Ya, ini nih satu bulan ini. Ini capatnya pedes kan, Dok? Saya mau tanya kerjaan dulu ya. Ini Mbak E, ini Mbak E. Dong, Mbak. Saya bantu kan, Mbak. Ini roti bakarnya juga, ya. Ini, Mbak Bika, es apa karean? Ini bakar, ini baru ini, Mbak. Nanti berdoa dulu loh ya. Apa Mbah? Sampur. Sampur. Lah dia endi, Pik? Turun. Turun. Mbah Kem, Mbah Kem. Bakarane. Kasih wonten. Nggih. Nggih, sosis bakar. Bu Lala madep sini Bu tak buat thumbnail. Sama Mbak. Iya ya. Mbak Kemi, Mbak Kemi madep sini semuanya. Lah sik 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 1 2 3. Ihi. Aku nyung sing sampean teng sebentar sebentar. Bu. Pripun? Tek nangis. Aja nangis lho, Bu. Nangis. Ya Allah, cantik. Mbak aja ngono, Mbak. Nek mau jenengan nggih. Bajune ngaten niki napa salin? Nggih ngaten niki wong acarane santai. Wong acarane santai. Nggih, acara reuni. Nggih, reuni santai ngoten niku. Berarti langsung jablas nggih. Langsung mriki. Soalnya wau bare empun siang kan jam 2 baru selesai. Jadi wedi nek kesuwen iki lho bocah-bocah nggih. Kula kan mulane jam 1 antara jam 1 sampai jam 2. Nah, kula nggih dadak mungkin ngendang anten terlambatnya ku anak-anak teng mriki 1 jam malah digoleki ibuke terus jenengan mriki kula celuk anak tiang anak-anak mriki anu santai cepet nggih maksudnya dicelok langsung nggih. Guys. Mbak ya. Makasih ya Mbak ya. Saya sih makasih Bu sudah dilarisi banyak sekali. Amin. Walah. Iki mau Mbak Deni ki esuk-esuk ya. WA kula lah Mbak. Niku kula nggih ajeng WA jenengan. Oh, pas. Kula wingi kan dhek santen teng ngene salsa ngeteke. Nggih niku lho napa pesenane Bunda Fania. Terus kula ngeten kali Mas Teo. Kan kula lewat jalan to. Ya, sesuk ning Mbak Deni yuk mulai apa mulai nyanyi. Nganu sebelah Mbak Deni. Kula terus injing niki mau ajeng WA jenengan jenengan. Pas. Iya. Makanya terus nggih aku Mbak jenengan ajeng tak WA aku ngono. Rezeki terang Mbak. Niki kok yo pas dinten Minggu niki kula siang ngeten iki tesik
cara mana orang enak gawe aneh ngoten lho. Oh, jin. Mungkin enak bar magrib mungkin. Mulai meleh, teng putih meleh. Ja vanila. Ya, terus mantuke jam pinten? 9. Alhamdulillah. Niku nggih langsung dibayar brek napa? Pripun? Bulan sekali. Satu bulan sekali. Celengane YouTube. Iki urang aman iso. Ya Allah ngomong. Sawang sinawang. Nggih, bagian. Sawang sinawang. Tapi kula nyawang jenengan Puinu ngoten. Lah ya, sami kula nyawang jenengan nggih Puinu. Kadang Mbah Kemi entuk dhuwit sak kerdus ngono ku lho. Dhuwit iki. Nek adae kerdus. Nek adae gelang sing sak kerdus. Walah kok penak cah ngono kerdus. Nggih ngoten niku ki sami mawon, Mbak. Maksud e ki nggih nek aku ora butuh lha apa aku kerja berarti anane aku kerja berarti aku butuh. Oke. Kok penak alhamdulillah ibu ya. Semoga nuwun sing akeh, muga-muga dipermudah segala urusane. Amin. Kula riyen ki nganu Mbak. Zaman kula sek sekolah nggih. Ikui anane aku nyanyi ki awale anggere acara 17-an. Niku kan teng kecamatan enten bulan panggung ngoten le. Nggih. Dalam hatiku ya Allah nek wong nyanyi ngono kuwi ya Allah aku nang pengen nyanyi koyo ngono kuwi. Riyen niku kula awale ngoten niku. Tapi memang Katriani bae kula pun sinden. Mamae kula penyanyi. Bapake kula nggih kerja tapi nggih saged ngorjen. Riyen niku bapak kali mamae ngamen bareng. Awale riyen ngoten, mamah niku nggih penyanyi riyen. Ngoten. Jaman anyar-anyare Mega Bintang niki mamah ngisi nyanyi teng mriku kali bapak. Tunas Asri buka pertama sing teng taman. Niku kan sederek kali kula niku bapak sing ngorjen, mamah sing nyanyi. Niku di ruame urung enek live musik. Ngoten niku dereng-dereng jaman riyen niku mamah riyen nyanyi kali bapak. Terus kula dijak niku jaman sekolah niku kula dijak, "Ayo to rene," ngoten. Nyanyi, belajar nyanyi nggih saking mriku terus keterusan ngantos sak meniki. Lah berarti ra ahli waris nggih, Bu. Ahli waris. Ahli waris penyanyi. Nggih. Terus ceritane ngoten, kayak aku nek ngingeti penyanyi ning nggone dhuwur panggung, ya Allah aku pengen kayak ngono kuwi, ngoten riyen. Mulane tek saged laris sampai sedina ping 3, ping 4 ngoten niku pripun? Dukai Mbak. Enten suwane napa mboten? Mboten enten suwane. Kula tak ngindel jenengan. Ora enten suwane apa niki? Pril nggih asli. Niki demi Allah nggih kula. Kula crito apa eneke. Kula niku ngantos kancane kula Mbak sing kudungan nggih. Maksudte kan jenenge penyanyi kan kadang dindo sing mbuh piye kan enten mawon nggih. Nggih gak terus menghina penyanyi itu seperti itu mboten nggih. Kancane kula ngantos ngeten, ndekne bar gak kudungan terus kudungan saiki gak payu nyanyi niku nggih enten. Tapi tekoe kula Mbak Lala kok aku miri Mbak Lala meskipun kudungan kok nyanyi yo diceluk wong terus ngono. Lha kok sing tak dol ora liyane kecuali swara jangoten. Ngoten nggih. Ngoten. Dados iki alhamdulillah nggih Mbak nggih. Maksudnya aku gak pernah sing nyanyi ning gone panggung hiburan ngoten kok jarang sekali. Kula nyanyine ning acara-acara napa? Acara-acara nikah. Ngoten niku nggih teng gedung-gedung ngoten niku. Terus teng griya ngoten iki nikahan. Terus nek enten tamu winginane enten tamu Pak Kapolda ngoten niku kula mesti dipanggil alhamdulillah. Winginane Pak resmi ngoten niku nggih. Peresmian bandara ngoten niku Mbak. Teng gene pendopo kabupaten ngoten niku. Lembayan bayaran brek bayaran ngori langsung cair YouTube-e prei saestu kula wingi nganti gak syuting sak ulang enak yo 3 minggunan punjul nggih mergi besar wingi kula sedinten gak leren belas Mbak kula ngoten tapi kuat nggih jenengan nggih alhamdulillah Gusti Allah ngekeki aku awak sing suarane mboten serak Bu mboten alhamdulillah pernah kula niku pas enten Pak Kapolda Mbak ngantos tengah sekawan enjing. Hah? Wah, lho. Niku ngantos subuh saestu ngantos subuh kula. Saya ngeterke Pak Teo. Nggih le. Alhamdulillah. Teng gini Green Mega mriki lho. Niku mergi Pak Kapolda niku enten acara teng Rembang. Kita menyambut teng Cepu niku menyambut nggih kali polisi-polisi ngoten niku nyambut sedanten teng gini Green Mega mulai disuruh standby mulai jam 7:30 malam. Dilalah Pak Kapolda, dugini pengajiane Abah Anza Anwar Said teng kene Rembang bare jam 1. Dan walah. Pak Kapolda niku keng Rembang jam 1:30 dugi mriki jam 3. Walah, terus acarane diteruske niku. Diteruske sekedap. Wes ngenteni adan subuh sisan ngoten nggih kula ngantos subuh niku teng Green Mega. Walah. Sing mama kula teng griyane melak-melik
terus buka lawang. Ya kok kok ngantek ya meneh-meneh lah. Kok iki nyanyi opo? Nyanyi opo? Nyanyi opo? Saestu nyanyi opo? Mangga jam setengah papat. Saestu niku, Mbak. Isu isek ngajar kula. Ya Allah. Lah mboten ngantuk jenengan? Ngantuk gak ngantuk jenenge tugas negara nggih Bu. Ya gak ngantuk ya simpen tugas negara ya. Saya sore kok ngantuk setengah papat terus pun ngenteni subuh sedelok berarti turus sedelok mungkin jam 7 budal sekolah. Pokoknya sehat-sehat nggih Bu nggih. Semangat. Lah nggih bakso ngulang film malih. Malih pripun mama pun. Dang takne guys. Piye rasane guys? Mantap. Inuk ora, inuk ya. Inuk Mbak, rasa anggur apa taro iku? Taro, gak taro iki. Aku sing biru iki lho permen karet nggih. Ketoke yo. Permen karet iki nggih, gak tau jenenge.